Yo yo yo. Yo yo. Ayo le. Oh. Yoga ing gati sawega ing giring gerek. Oh. Tengara budaling wadya maneter gumuruh campur war swarane gedhe bukin lantah gopo sor tambur gong deri suling lan selompret umbyung mawuran kadya bela angkasa tengara budaling wadya maneter gumuruh campur war swarane gedhe buke lampah putra lan trimanggama sor tambur gong deri suling lan selompret umbyung mawuran kadya bela angkasa ayo geng sunggeng oh ya awas oh ya ayo met oh ya Sudahlah awas
ya, ya. Oh, ya.
Mau mabuk
kowe kudu dadi met. Eh. Gemik ben krungu. Suwi ra krungu suarane Mas Amit. Suwi ra krungu suarane Mas Amit. Kita loro mike. Oh, loronya. Piye to, Mit? Kancamu ki lho. Lah perangan ki aja kok sembur kancane kok. Oh, dirimu no. Lah mosok tak ono penonton ki lho. Oh. Hantu wis muntuk-muntuk dadak dijak omong-omongan. Aja anarkis we. Aja anarkis kowe. Perang ki yo sing apik nganggo tarian, kok malah anarkis. Sing apik kaya bocah loro iki mung lho. Sing apik perang deng mari ngono ditumbruk, hantune masuk sret terus mlilik. Lah piye kerasukan kowe? Wis muntuk-muntuk. Ngono, dadi aja anarkis. Kowe pehno cedhek RSPW mau anarkis aku. Ben penak lek nggone IGD ngono to karepmu. Lah apa perang Songkas? Yo, tenanan. Yo. Ora lho. Tang yo Mas. Iki perang apa njaluk digone IGD kene? Piye to Met kok Mangkane nek sandangan ki disetaleni sing siset. Kowe iso mrucut. Disawang bocah cilik-cilik kok. Jaranan aja malah udo lho. Piye to iki Pak Mudin ki?
Mudin barang malah udoh piye to jane? Anu lekno Mas, iki sampean yo wis perangan to. Atraksi dhisik ngono apa piye? Karo ngenteni kuwi lho benane suwale lho sik. Atraksi nggih, ibu-ibu, adik-adik sedaya. Kok ndak elek suarane iki lho. Mboten. Wah. Ayo, aku tak atraksi dhisik ya. Ayo Mas, atraksi dhisik. Lha, makane lek rung siap ki aja metu dhisik. Atraksi yo lagi kok cepet iki lho. Ayo Mas. Beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Gopla. Siapa? Gopal. Oke, selanjutnya ini dia. Mas Tiro. Dengan bentuk tubuh yang sangat kekar dan ideal, memiliki keahlian mampu beratraksi dan juga menari tari Bujagano. Selamat sore Bu Kesi, Bu Sekdes Desa Ngujang telah hadir pada malam sore hari ini. Selamat sore Bu Kesi. Ayo beri tepuk tangan yang meriah. Inilah dia, sebuah atraksi salto belakang dan juga dilanjut berjalan dengan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia, Mas Tiro. Loh, ayo, tak siare. Lemu nyiarne iki lho. Atraksi Mas Tiro. Berjalan menggunakan tangan. Dari seorang manusia. Berkepala nyambe. Lha nyapa? Lah sirahmu koyo nyambe apa ora? Loh, lah gene kok nesu kowe? Ya, Tiro nesu. Berarti rumangsa lek sirahe koyo nyambe. Apa? Atraksi. Oke.
Nyapa marani bagi barang. Oke duit sangu ya. Wong lah. Nah. Ayo dinteni iki lho. Beri tepuk tangan semuanya. Nah, si semangat, King. Up, up. Nah. Up. Tepuk, wis. Sik Ade Prono, tepuk tangan sik. Tepuk tangan. Nah. Iki wis Sugeng wis. Gopal ya wis. Aku ya wis. Ganti saman. Ya joget. Ya iso. Mas, nyapa? Apa kendangnya apa? Kendangnya apa ngelek ngono? Tabuin. Nggih. Ora kendhange kaya iki meng lho, entuk ndang-ndang ngono lho. Oh, ditabui. Ya, yo. Lah wis tung dang wis kok. Tung dang. Bar terus. Oh ya. Terus kiri. Terus. Piye to met jalukmu iki piye to jane iki? Tung dang ger. Ngono Mas. Tung dang. Oh, berarti tak terus sih mau ya. Ngono lho. Tung dang. Ya. Wah, aneh jalwane. Yo, Mas. Tung dang. Wis ngoke. Kenonge ngapa? Piye to? Kenonge iki ya melu. Dungken. Ger. Ngono lho. Kaya kowe meng lho. Ya kaya aku ngono mau. Wah. Ayo Mas, sing bareng. Tung dang, dendung ger ngono ya. Ah, ya. Yo Mas. Tung. Dendung. Ora bener neh. Piye to, Met? Kok panggah kleru jane mbok kon piye ngono. Ora ngisi-ngisini wis muni kabeh ngono. Sampai ngisin-ngisini aku. Lah nyapa? Iki dipersani karo bocah rek lho. Kowe iki sampai ngisin-ngisini aku ngene iki dikira aku ra iso joget. Met keri, Met. Sing ngabuki jane sentimen apa piye karo aku ki? Kene dipesani bocah rek aku izin. Iki ning wilayahe. Bocah rek sampai aku ra iso joget. Ngono dikira ambumu kok solar ngono. Sing piye? Oh, sing jangkep. heeh, jajal. Nah, ngono ya Pak ya. Ngono ya Pak Yudi ya. Pak Yudi. Ya. Ayo Mas sing jangkep. Oh, ngene ya. Ya, terus. Ya, benar. Piye to? Bener lu mau kreasi. Woi. Ayo. Semua. Lihat jaranan kuda dewangga bersama Jo Amit. Yo. Woi. Kuda Ya Allah lindungi Bilqis. Woi. Ya Allah sehatkan Bilqis. Mas. Ya Allah Hop. jagalah Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Iki piye to? Lah piye kono tabuhane ngono Kuwi iki versi hip hop ya ngono Ibu kuwi. piye kene bro bingung. Wong Terus joget Panorogan nih roh berapa Panorogan. panorogan. Lah iya panorok. Lah ya dlang tak dedet glendung nah. ger. Kuwi enek kreasi. Lah hip hop ya ngono kuwi. Lah Ora nek kok enek drama ngono malah koyo Ayu Ting Ting oh. ora Ya kok Allah. malah ya Allah lindungi Bilqis iki lho.
Lah piye wong kene iki yo ngepasne kono kok malah nek drame batin aku ngono lho. Aku malah izin ning kene iki. Izin piye? Sawang bucare ojo koyo ngono to. Uji sawang bucare. Aku izin bucare dugi mriki kok. Lah iya to. Sing apik ngono lho. Kono omong ngono. Wis genah, wis jangkep, kendang, kenong, gong, sompret muni kabeh. Lah lagune malah kuwi. Lah terus njalukmu sing piye? Sing apik no kibote no, kibote kibote. Sing keyboard, keyboard Mas oh ya. Iki bot. No. Iki mesti nadane ro dhewe Mas ya. Wis rasa ngomongi. Piye to? Ora mek bucare ngujang. Heeh. Tibakno bucare gendingan ya rawuh. Ndi lho piantune? Wow. Bu, anu wayahe jenengan lek arisan sok Setu ki dipindah rene ae. Alah. Dikelumpukne sekde-sekde kene. Yo ora ning ngono kok sing modal ora nanggap udah diwangga no. Yo maksudnya hidup-hidup karo arisan karo nanggap jaran. Ya. Ayo Mas. Aminar wayahe. Mas Angga, Mas. TK-ne prei nyawa anakmu motor ning TK. Kuwi iki ape delok jaranan. Bose kae yo. Tak kira lek arep mlebu ning TK. Piye to iki? Ayo. Apa lek? Magadir. Ojo tenan. Sing tenanan. Yo. Iki apa wis ora ke nadane A minor Mas kuwi ra bener mangmu. Kuwi ora laras. Kuwi keyboard-e sensi karo aku kuwi. Pas no C ku Mas. Apa wis ora. Apa wis ora kelingan biyen Mas Tiro penggaweane nyolongan. Si Mas kok ndak penak ngono to ya? Apa wis ora kelingan ndak ngono Mas ya? Mas Bram yo wae mek marahi yo. Yo. Apa wis ora kelingan. Ora, wis nyatuk ora kelingan dadi ya nadane bleset. Nadaku bleset. Kowe pal, jajal pal. Iki gopal ya. Nyanyi. Sampeyan. Apa wis ora kelingan sumpah Madem. janji ngomong marang aku Cek. Rambut kuntek. sinaksen lintang rembulan jare tresno mumung Kabeh kabele malan. wis nganti telung katiga nanging sliramu ora kirim warta nanging saiki wis teko kowe malah Luar biasa, tepuk tangan buat Mas Gopal. Mari kita saksikan sesaat lagi di toko bangunan terdekat. Iki nyanyi lho, iki uduk keramik lho. Nyanyi iki wis enek bagiane dhewe-dhewe engko bengi sik enek. Iki adewe nek kene ndudohne kapisane, ndudohne atraksine. Oh lah iya. Spesial ning jaranan Kuda Dewangga. Yo, atraksi dari Mas Amin. Awas, hati-hati persiapan. Penonton kasih aplaus. Yo, tepuk tangan yang meriah. Yo.
piye to met iki met lek mu numpaki lho piye caramu lek mu numpaki. Awas. Iya. Ayo tepuk tangan penonton. Tepuk tangan untuk Mas Amit. Ayo. Awas. Awas lo met, hati-hati lo met. Besok raso. Ah. Oh, awas. Arek Mas Amit iki ayo tepuk tangan untuk Mas Amit. Bisa overall apa ora? Ayo. Awas wale nek naleni sisat.